Besti, aku Meilina. Jangan lupa mampir di YouTube channelnya Handok Kondok Channel. Dan jangan lupa share, like, komen, dan subscribe. Mundur amrawasa angkara murka nadyan lamun nyalemok tanpa ukara sajise swarane bangsana wala saklugune wong pitik pikir harja aja lalen yen jangkae durung teka wong perwira mati alabuh negara jangkawuri amas jingga sakupama awiting atresna jalaran saka kulino empu sandyan Ari Prabu Gandayana supaya tok Sudarna kang prayoga sajining karya apato telamon linurutaning sesama Pandunata prajurit ana ta Pandhawa lugune wong mati pikir harja muga-muga tinabe ing sandikala muga tinabe ing sandikala sandyan sidene pradyangga atanpa mundur marawasa angkara murka sona beng amise sajroning pura tabyah cacah 9 taji sapasang mongko palik maring wadya kang ledya empu sandyang Ari Prabu Gandayana supaya tuk Sudarna kang prayoga muga tinabe ing sandikala aku dolan karo kanca nonton riyang budi hektare yake akeh cacahe tabohi kandang lan gandhe guyokake arep mangan gele kari pantul tembak sing mancuti cetar ora ana tatune kali ngulon apa sediane kelakon ngalor dali ngidul saiki hamor sesuk ra kumpul benang lawe kloso amo yen ra kowe aku anyar yen ra kowe lumpung bubar kane nak jingga diadang ora teko plesir sore jongkan mutung ngasir kowe ra wani nembung aku dolan karo kanca nonton riyang warna-warna reyake akeh cacahe tabohi kandang lan gandhe pantule tabame solahe guyokake arep mangan beling kari pentul tembak sing mancuti cetar suwarane ning ora ana tatune arep katoke abang sing joget tangan depaplang riyoke klambine ireng sing joget atine seneng riyoke jare kuning sing joget milang-miling riyoke kedhit ijo sing joget rung duwe bojo timun
sigarane ayo bangun rumah tanggane sekilo bagulane karo bojo abot pacare atrahing nonton-nonton agung ing Pancala Sekar pisang sesajining karya patut lamun linurutan sing sesama asaji seswarane bangsa nawala tanpa mundur marawasa angkara murka anadyan lamun nyalemong tanpa ukara awiting klopo kalopokan masih mudya warudayang ngedayang nang isor klopo jare lunga jagang abali kewaradya warudayang dayang nang pinggir kali jare lunga jagang ora bali-bali warudayang dayang nang pinggir sawah jare lunga jagang ora mulih omah warudayang dayang nang isor nangka jare lunga jagang malah krungu trandya warudayang nang pinggir kali jare lunga jagang lha kok ora bali-bali sumilir banyu segara budak banyune kali dipikir ora rumangsa aku judeg setengah mati asuwe ora jamu godhong tela suwe ora ketemu pisan wis tuwa suwe ora jamu woh maoni asuwe ra ketemu pisan aja lali suwe ora jamu mas jamu godhong maniran suwe ra ketemu pisan dadi pikiran suwe ora jamu godhonge timun suwe ra ketemu pisan aja ngalamun suwe ora jamu godhong adya suwe ra ketemu pisan ra digagas benang lawe kloso amoh ora kowe aku moh benang lawe kloso anyar yen ra kowe lunga ngebubar banget minak jingga diadang ora teko plesir sore jongkat putuk ngesir kowe ra wani nembung atrahing nonton-nonton agung ing Pancala Sekar pisang sesajining karya patut lamun linurutan ing sesama asone beng amise jroning kurang atambah cacah 9 taji sepasang mongko paling maring wadya kang leledya empu sadya ngari Prabu Gandayana supaya tuk Sudarma kang prayogya atrahing nonton-nonton agung ing Pancala aja lalen yen jangkae durung teka amiwiti sendang-sendane pradangga salugune wong mati
pikir harja saji siswa arane bangsa nawala kesmo rengat gula Jawa pinastika son lalela yen ningali marang sira rane mlindho garwa Jawa todok sora sasalae weh bisa lara asmara empu sembyang Ari Prabu Gandayana supaya Sudyarna kang prayoga tanapa mundur marapasa angkara murka anadyan lamun nyelemeng tanpa ukara iya yo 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 iya ya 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 Warudayang ada yang nang pinggir sawah jare lunga jagong ora mulih ngomah warudayang dayang nang isor kloko jare lunga jagong malah krungu tradyang warudayang dayang nang pinggir kali jare lunga jagong lah kok ora bali-bali timun sigarane ayo bangun rumah tanggane abang-abang minak jika diadang ora teko plesir sore jengkat putuk mesir kowe rawani nembung riyak jare kuning sing joget nilang-niling riyake katoke abang sing joget tangan depaplak riyake klambine ireng sing joget atine sanang riyake kendhit biru sing joget ora kena nesu timun sigarane ayo bangun rumah tanggane anyep-anyep slidang ati karep duit kurang iya ayo yo iya aku dolan karo kanca nonton reog putih reyake akeh cacahe tabai kandhang gende pentule tabame solahe guyokake riyak mangana beleng paring pentul tamben sing macuti cetar-cetar suarane ning ora ana tatune sumilir banyu segara aputake banyu kali dipikir karo mangsa aku judang setengah mati suwe ora jamu godhong manirat suwe ora ketemu pisan dadi pikiran suwe ora jamu woh mati suwe ra ketemu pisan gotoba hati suwe ora jamu godhong gaduh suwe ora ketemu pisan tampil bagus angitan dari ngulon apa sediane kelakon iya iya ayo
iya ya abande kukuk tadya wis kumiter kumalar mancara mawurahan kumuru swarane atanono wadya ingkang cicir sadyaya pinanggih sora ing kumuru ya abade kungkung tengara budale madya amen dasar kumuru campur waswarane agada bokeng lapak kuda duwi pangkapor serta borgok keri sroling lan sopret marwurahan akadya badhaing praja yo iya awas iya yo iya ya anjas moro arimati amas mirakula warato awas weh ya awas ya yo ya tase otak koro layot aneng kita Purbalingga perangatan di guru Bisma karya mukti wong bagus Bodya pamit panglastra yo ai iya awas ya oi ya ya akredung mawur amang ngawur murahan awas oi ya iya awas iya tengaran ning prajurit gemaguru bangsa tatap kaya kadibutara den nyopan jeriting turangga hesti merekata ingkang jojolayu tarbis awas ayo ya iya hai iya oi ya ya oi abataru budal ing padha kumuruh atu mandang kirang-kirang acu katandang-tandang cumangka gagah kuprega lir tur pernah awas samakta siyaga ada makarya angka akaryaning praja murih tata raharja soprat
ajaran kembang nyongklak merai agigel macan mangap megap bocang banong ngalia agipra awosto cekak gungan riak rasa jagat wega biro sopret kampung mungkung akadang riel akatipung imbal konang loro tor sledro salopret melok ajaran kembang nyongklak merai agigel macan mangap megap bocang banong ngalia agipra awosto cekak gungan riak prasa jagat wega biro awas iya yo wong pariro mati lapo magyara lalelo tanpa mundur gones Pandunata prajurit nata pandya ya ya akadha mlencang amring tutol kisare akae warung pojo ae tiang takok agimbal jatah tempe sopot madu isi kalah manise esame wong kuwi bisa gawe rindu akadha mlencang pritutul ngisare kae warung pojo gimbal jatah tempe sopot madu isi kalah manise esame wong kuwi bisa gawe rindu akadha mlencang tutol ngisare akae warung pojo ae tiang takok agimbal jatah tempe sopot madu isi kalah manise esame wong kuwi bisa gawe rindu iya ayo atawang mangukutane gunung lawu kabeh kana pariwisata dina minggu mudi-mudi
sinawil sarta mesat boyo keprang kepring atawang manguindia atawang mangukut kane gunung lawu kadangan pariwisata dina minggu mudi-mudi sesenja balik kadang ombak-ombak tekane grojogan sewu jejerian kang model lumaku ajawil jinawil asarta mesam goyo kaprik kaprik karo mesam goyo ya ayo yo anyata indah ing kutha Samarang Srukutha Candi Garot kebak kaendahan kodrat lan alame pranyata nyang samake aku korake gunung akiwane bengawan tengah pasabinan mampu pelabuhan akeh papan-papan miguna pambangune aku saya sengkut Samarang indah indah kutha Samarang ah anyata indah ayo yo iya yo Dewa Tirta Dewa Tirta watai munendra gones wong pari